Siji tambah siji jare Panji 11. Lha kok iso? Mbo. Panji. Halo. Rene. Kene, bocah ganteng kene. Piye kok marahi adike ngene iki? Pilih HP ini toh? Oh cetoh, aku lah ini PR ke lo kerjaan se jangan pilih HP gini toh? Oh ngerjaan PR sih ya baru ngerjaan PR, aku pilih HP ini ya yo. Yo. Tak berdei yo. Ciloro telu papat lima lima. Satu dua tiga empat lima. Satu dua tiga empat lima enam tujuh. Aku semari, yang jilat HP ini tuh salah noe. Lagi, cici tambah cici, sebelas. Salah, luru. Kemarin kok ngeyel tuh. Kemana tak kau pernah? Panggai, pangga, luru. Kemana tak kau pernah? Lera mana kerja HP ku lo? Ya berada tuh. Kemarin lagi cici tambah cici, luru. Sebelas. Luru. Sebelas. Lagi kan ditambah. Panji. Nyapo kok enggalan-enggalan mau nyapo. Jadi bagi mau 11 iki. Apa nasi 11? Piye piye piye. 1 tambah 1 2 toh. Heeh. 2 tambah 2 4 toh. Iya. 2 2 tambah 3 5 ya. Benar. 4 tambah 1 5. Iya. 5 tambah 2 7. Benar. Terus Siji tambah siji jare Panji 11. Lha kok iso? Mbo. Panji. Halo. Rene. Kene, bocah ganteng kene. Piye kok marahi adike ngene iki? Di kelas piro? 6. Iqbal kelas? 2. Terus kudune? 3. Diwarai. Pelajaran kelas 2. 1 tambah 1 kok iso 11 menurut kon di? Satu nah, berarti nganu apa? Nganu, pokok nganu. Nganu apa? Soalnya ngerusui aku main HP. Nah terus? Disalah-salahke ngono? Yo, pokoknya beneran ngerusui aku. Yo kan gantian. Apa musik cilik no eh? Wes. Panggawe anake malah tukaran ae. Dibener nih. Oh wes bener, Deng. Ayo di, HP nih mau. Coba. Panji. Mau digokan apa? Lah dia apa nih? Oh. Korene. Ngeli. Hey. Apa ini kan gorono hilang di gorono? Aja. Wis tau kan gorono hari mana? Duh, kong ini ki? Rusak ya caca? Hah? Duh. Duh. Ini rusak.
Gara-gara kowe iki lairu saiki. Pokoke aku gak roh. Kowe tanggung jawab, kowe. Awak tanggung jawab sing misale awakmu. Awakmu jawab. Kowe jawab. Nek mau awakmu. Awakmu. Kowe salammu. Jadi kita mau rebutan apa? HP. Boleh. Mau perkara ini apa saja? HP. Terus? Rebutan perkara HP? Terus kau sinau? Gak sama kau sinau apa durung? Durung. Terus kau main HP? Nah kali? Ini loh saya nganu. Durung. Saya kira mana HP ini tak cukup eh. Belajar, belajar. Oh, cuma belajar HP-an. HP-an iki elek. Dadi kene lali, lek wis nge-game. Nah, lho. Lho. Pene mati ra kena diuripi blas iki piye iki? Lek njaluk karo nangis golong kuming tak. Tak rewangi. Gak ngerti, mama bendino matun, bendino buruk. Jaluk HP koyo ngene iki. Terus saiki ngene iki rusak gak kena digawe, ora belajar. HP-ne rusak. Berarti rusak kabeh. Kapok we. Rungokno kuwi. Wes. Melok-melok. Mama sing ngomong. Rai jujur wae iki. Ki pisan. Ayo, belajar. Amina, sepuluh lagi. Kau sudah. Tadi aku dewe, lagi ganti HP, kabeh. Jadi, pernah dewe, belajar paling ngewes.